bibit unggul lur. Bibit unggul. Wah, ikannya banyak sekali. Oh, ikannya ada yang merah, ada yang numpak geteknya. Halo lur, saiki aku lagi nek muncar ngirim marto iki. Arep ngeplok enek kene karo kanca-kancaku ga. Ya, nek kabeh nek kene. Saiki aku arep mlaku-mlaku ngelilingi kuwi. Apa iki Telaga Muncar ya jenenge. Wis ngelilingi Telaga Muncar iki karo jalan-jalan golek apa ya? Golek hawa kan padang pikirane. Nek kene buang sampah pada tempatnya. Ini sing numpak getek. Iwake yo akeh lur kene. Wis pokoke tenan. Pemandangannya welok nek kene. Oke. Keren banget iki ding foto-foto apa kepiye wis mantep. Ini ki. Endi? Apa foto nek kono kowe? Ini bar foto Brasil. Nah. Sing iwake kono wae. Iki nek kandang manuke barang lur. Nek kandang manuk ngisore nek wong pacaran. Mbuh ae ngono ketelekan manuk mbuh ae ngono. Ha, iki arep foto-foto kabeh nggo rencanane. Iki dandanane stil-stil kabeh sekari foto-foto iki nggo. Masuk. Oh, tulisannya air terjun yang rono. Nek kene biasakan cuci tangan. Berarti nek arep lungguh jejer ngono kae cuci tangan sik. Oke? Iki kandang manuke. Ning ora enek manuke, nek manuke neleki sing ngisore. Dilarang merusak membawa tanaman. Ora oleh bedol sepi nek kene lur. Nah, sing numpak getek. Enek sing lungguh dhewe, enek sing lungguh karo pacare. Welok iki. Oh, iki barang ayu-ayu wis jabang bayi iki. Pilih sing iki apa sing iki? Nggo komen ya lur. Enek nggon anu kolom komentar. Lho iki iwake akeh lur. Tapi sayangnya dipancingi ora oleh nek kene. Entuk. Heeh. Iwake jane sak bantal-bantal, sak gitar-gitar. No. Oh. Wis masuk iki. Oh. Jabang baik pemandangannya. Halo guys. Halo guys, anyanti guys. Oh, titip apa? Oleh-oleh asul-asul. Enak anune ora gedange. Banyu tok. Elok pemandangane kene. Ya rame ya to. Aja lali kene jenenge Candi Muncar. Jadi tempatnya nek ngirim marto lho. Ngirim marto ngalor bablas. Heeh, ngonten. Kowe mlebu konten piye? Tak lebokke. Rene yo. Mosok ayu-ayu isin. Isin lur. Kata anu. Iki mlaku ndi? Rono. Nggon Candi Muncar kae. Aku penasaran karo candine endi ya? Mbak, ayu lho. Tak lebokke ya. Ora gelem lur tak lebokke. Cocok banget gue pacaran ya, pojok kono nek wong pacaran. Kene juga wong pacaran. Kene ora pacaran, iki wong berarti jomblo. Kene iki yo rame bocah-bocah cilik, bocah-bocah nom padha nongkrong ndelok iwak. Tapi ora entuk mancing lho nek kene, nek mancing iku anu ora oleh. Nek tulisannya dilarang mancing berarti kan iwake ora oleh digawa mulih. Banyune bening lur. Iwake ketok ora?
Nah nek kene iwake sing cilik-cilik lur. Sing gede-gede sing enek ngisor kono. Nah. Ora tak ketok sih iwake nek nggon kamera. Rodok jero soalé. Kayak ketok cilik-cilik ya. Kayak ketok ora. Oh kayak iwake. Nah, enek bocah cilik ajegur. Ya, ndelok iwak kae. Iwake oke enek ngisor. Itu isen-isen kabeh iki arep foto. Ngamplan nggo kamera. Iki kademen kok katisen apa isin? Kademen ya. Cek kamera Iki lho arep foto-foto jare isin. Tekoki katisen jare ora ngaku. Saya sore saya rame. Foto-foto gek. Aku juga foto-foto kene. Iya, senyumnya. Foto terus sampai memori penuh. Arep lanjut foto-foto meneh. Enek sing daerah sing kono, soalnya sarep udan iki lur. Udan ku jenek nduwalan yo kujer aku. Kita diki filter enak. Banyak filter ya. Udanan yo asik ya. Oh iya bibit unggul lur. Wah, bibit unggul. Wah, ikannya banyak sekali. Oh ikannya ada yang merah, ada yang numpak geteknya. Di cocok. Wow kae. Halo. Aman siap. Oh ini lur. Pacaran lur. Oh coba banter-banter lah ngomong. Gen ora krungu lur. Iki rindik-rindik lah ngerekam den ora krungu. Apa nih? Rate nah, kemusus sih. Nah ini pitnya disirami guys, biar seger. Vlognya wes ya, guys kesel bermubeng foto-foto, wes bermangan indomie doke loro, kopine siji, rokoknya papat, wes pokoknya nyamlong benar tak guys. Leren sih, kapan-kapan bulan-bulan meneh tak vlog kan kowe padha reti wisata sing enek Wonogiri iki kepiye to, apike kaya ngopo. Menantikan vlog selanjutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.